Lah awake dhewe kadang mek perkara tahlilan iki lha akeh wong sampean rekam. Tahlilan iki kadang gak siap beda. Wong Wahabi niku wong sing gak siap beda. Jadi lek ana wong eno tahlilan dikritik, tahlilan itu bid'ah bukan ajaran Rasulullah. Loh, kowe iki kok gak siap beda to? Lah kowe iki ora tahlilan, rasa tahlilan pancen aku karo Allah ditakdir seneng tahlilan kok. Dan ada dasare kok. Mereka gak siap beda. Akhirnya terus ziarah kubur dikritik syirik. Bukan ajaran Rasulullah itu. Lagi kan gak siap beda dek. Loh, lek kowe gak selamatan rasa selamatan, tapi aku selamatan duwe dasar kok. Aku bene 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Kowe gak masalah pancen kowe ya rada cetil kok. Loh, kudu siap beda. Mulai Indonesia iki biyen gemberah iki mek perkara ngene iki, mereka ndak siap beda. NU selalu dikritik habis-habisan, sholawatan ndak boleh. Nyapa to kowe gampang ngono iki nyapa to. Mulane Indonesia iki gak rukun-rukun. Masya Allah, tawasul gak oleh lho. Kowe iki lek ora tawasul ya ora sah tawasul, tapi sing tawasul aja kok lok-lokne. Engko hatinya sakit. Lah hatinya sakit gue terus genten ngelokne. Lah gak iso halal bihalal to lek wis ngene iki. Lho kula niku salat subuh lek kono ora kunut mboten sakit, Pak. Pancen ati kula distempel, Lukman subuhanmu kunut. Lho. Kula gak nglarang lek nek kanca kula gak ngangge kunut, gak nglarang. Pancen kowe yo dasar, aku yo dasar kok. Sampeyan gak kunut monggo. Kok enek lho sing ora kunut ngelokne. Ora kunut ora sah, kono kunut gak sah. Lho kok iso to? Tapi kita wis ra patek tukaran lah mergo cah loro sedora subuhan kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazain khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi adh-dhahirin ajma'in amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar Masjid Baitur Rahim, segenap pengurus takmir masjid, ingkang kula hormati, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa Margomulyo beserta jajarannya, grup sholawat, Soyo kemawon, para kontainer, tukang gawe konten, ugi ingkang kula hormati, dalu menika kita sareng hadir niatan tujuan kita, setunggal inggih punika ibadah, mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah hasanah beto kesaenan fiddin wa dunya wal akhirah. Shalawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Ploso Selopura dipun timbali kapure sowan wonten halaman Masjid Baitur Rahim, derek-derek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika halal bihalal. Para hadirin, lek ngomong nih halal bihalal, berarti awake dhewe iki ngomong nih kerukunan. Mergo wong sing gelem halal bihalal ki ya wong sing gelem rukun. Masyarakat niku mboten rukun lek menurut kula penyebabnya setunggal, gak siap beda. Wong lek ora siap beda ki mesti gampang gemberah. Ngeten Pak Bu, kula karo panjenengan kudu sadar bahwa awake dhewe iki wis kadung urip ning alam donya. Lho kok wis kadung mergo gak iso njaluk balik. Jenengan gelem gak gelem, lilo gak lilo, trimo gak trimo dipeksa karo Allah kon urip ning alam dunya niki.
Lho kok dipeksa lan jenengan ra tau dijak musyawarah apa ya dipeksa sampean. Sampean tahu dijaluki pertimbangan apa piye yo? Sampean yo tahu dijaluki persetujuan yo, setuju apa ora kowe dadi wong marga mulya, lek setuju tanda tangan ono. Mboten nate, Pak. Jadi hidup itu bukan napa niku, bukan pilihan. Hidup itu bukan pilihan, hidup itu bukan pesanan. Sampeyan dadi wong marga mulya ki pesen to, Bu? Mboten nggih, ya roh-roh dadi wong marga mulya ngoten nggih. Nggih, ora pesen, urip niku mboten pesen. Urip ki ya ora milih. Wong sing sugih ki ya ora milih. Sing melarat ya ora milih. Oleh milih ora ya milih terang timbang udan. Lho ora milih kok. Lho nggih, ora milih urip iki, ora milih mo sampean cendhek milih dhuwur kok. Ora milih mo sampean pesek, milih bangir kok. Lho nggih. Ora milih moh lara, milih waras. Oleh milih moh melarat, milih sugih. Lho hidup itu bukan pilihan. Lho Pak, sampean oleh milih moh oleh mak cacah moh. Sampeyan milih oleh Dewi Persik toh. Lah, ibu-ibu oleh milih moh oleh sampean, milih oleh Pak Lukman. Lho nggih. Nggih. Ora milih, hidup itu bukan pilihan. Sing sugih dadi wong sugih ya dipilihne Allah, sing melarat dadi wong melarat ya dipilihne. Lho. Sing dhuwur dedeke ya dipilihne Allah, sing cendhek dedeke ya dipilihne. Sing irunge bangir dipilihne Allah, sing irunge pesek dipilihne. Sing kulite putih kaya sapi dipilihne Allah, sing kulite ireng kaya silit dandang ya dipilihne Allah. Lho lek ngono urip ora milih mboten. Ada orang yang mengatakan hidup itu pilihan. Lah. Oleh milih Pak Lurah moh dadi lurah, milih dadi camat kok. Pak Camat moh milih dadi bupati. Mula Quran tegas wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar maka lahumul khiyarah. Dan Tuhanmu lah yang menjadikan apa yang dikehendaki dan Tuhanmu lah yang memilihkan. Loh. Maka lahumul khiyarah, orang dipilihan manusa ki. Sampai nandur pari panen sing paring ya Allah, dibiadok tikus ya Allah. Mula krana urip ki gak milih yu, tapi dipilihne. Mula urip ning marga mulya siji, aja ngenyek wong liya. Sampeyan lek ngenyek berarti ngenyek Gusti Allah. Sampeyan duwe tangga cendhek, elek, irunge peh. Lek mlaku idal-idul kaya be, rambutnya kaya godhong diweku. Sampeyan gak oleh ngenyek, sampeyan nek ngenyek berarti ngenyek Allah. Mergo sing cendhek elek pesek ya ora milih, tapi dipilihne Gusti. Pokok marga mulya wonge gak saling mencaci maki. Oh, barokah. Mau urip ya ora milih kok. Ora oleh ngenyek wong ya ora oleh. Urip ya dipilihne di tangga kenyih kok ngenyek. Sapa to sing pengin dadi wong kenyih? Enek wong tukang ngenyekan wong kenyih. Oke, wong ya teko. Ketoke lungguh mburi rada endek lho wong ketoke. Lha urip piro gak oleh, sampeyan ngenyek aku gak oleh. Lah sing dinyek ya rasah nesu pancen sampean dhewe ya ora milih kok. Yo kowe kok cuwendhek elek pesek lah ngene iki aku ya ora milih kok. Yo. Oleh milih aku ya milih kaya awakmu to lho. Wong pancen ora milih kok. Wis deal nggih siji aja sampeyan nek ngenyek berarti ngenyek Gusti Allah. Mula sampe Kanjeng Nabi dawuh sapa wong ngenyek wong liya urung mati lek urung ketularan. Lho hati-hati sampean. Bu, di tangga cetil aja dinyek. Pancen sing ngersakne cetil ya. Aduh. Sampeyan iki dadi wong cetil, di tangga cetil iki senengo. Lho, merga sapa loman ngene wong cetil kuwi sok mlebu swarga iki ora dihisab. Sampeyan lek pengen mlebu swarga kudu di tangga cetil. Lho, lek sampeyan iso cetil karo tangga sing apa iso loman ngene tangga sing cetil kuwi jenenge sampeyan luar biasa. Lah nek sampean loman ngene wong loman kuwi jenenge
Tapi lek sampean Soloman gini wong cetil kuwi luar. Sampean cara duwe bojo milih sing biasa apa luar biasa? Tenan yu bojoku iki pancen wong ireng tapi luar Sampeyan mek isane mek loman gini wong loman urung iso loman gini wong ja. Sampeyan ki yo lek becek 5 kilo. Engko lek sampean mantu kuwi sampean diwales yo mek 5. Lho, kuwi jenenge pok-pokan. Tapi lek sampean becek 5 kilo, kok wonge ora becek, sampean eling-eling. Sampean ku lek dibeceki Allah. Nduk. Allah wis dawuh mendah to barang elek barang apik diwales elek mendah to. Barang apik mesti diwales. Sampeyan iki lek mantu daerah becek bungao, mergo sampeyan dijoli karo Allah. Allah ki lek ngijoli luwih akeh timbang gula 5 kilo. Cek ora percaya. Pak, sampeyan iki lek panen sak ton iki kira-kira bibite pira Pak niku? Sampeyan nek nandur pari niku lho panen sak ton kira-kira gabahe pira niku? 7 kilo nggih. 7 kilo lho karo Allah dikai sak ton. Kuwi jek diwehi damen barang. Lho sampean titip jagung lho ning Allah kok encepne ning lemah iki lho. Jagung sitok iki dadi pirang atus jagung. Ge Allah lek ngijoli ora jagung tok sak janggele. Sak tebone. Iya apa ora? Sak klobote. Sak jembute pisan kok jembute. Sak rambute kae. Bu. Wes del nggih siji aja Nomor 2 urip ki gak milih yu. Kok ben uripe ki rukun marga mulya ben gelem halal bihalal. Nomor 2 urip ki gak milih aja iri. Sampeyan duwe tangga sugih omahe ting tumpakane roda pa sepatune mengki ayune kaya bucah mas-masane pating grimbyang 24 ka omahe dijogo apa saking apike omahe ngalahne teke Raffi. Sampeyan duwe tangga sugih aja iri. Karena apa? Sampeyan lek iri karo tanggamu sing sugih. Sing sugih ki ya ora milih, tapi dipilihne Allah. Sampeyan lek iri berarti gak lilo karo takdiri Allah. Sampeyan lek gak lilo karo takdiri Allah tak duduhi, kon golek pangeran sak liyane Allah. Terus golek sapa sampeyan pangeran? Yo. Sampeyan nek duwe tangga sugih aja iri, mergo sing sugih ya ditakdir Gusti. Lek sampean lilo karo tanggamu sing sugih, Allah ya lilo kalih panjenengan. Tapi lek jenengan gak lilo karo tanggane sing sugih sing dipilihne Allah, Allah ya mboten lilo kalih panjenengan. Wis tenang wae karo tanggamu sing sugih. Mergo sing sugih ki ya ora milih tapi dipilihne Allah. Aja iri karo tanggamu sing sugih, mergo irine panjenengan tidak akan bisa merubah takdir. Apa sama nek ditangga sugih terus iri terus tanggamu dadi melarat ora. Ya panggah sugih, ya lak rugi to sampe. Apa terus Allah dawuh kat iki kok tanggane do iri tekat. Lah pripun Gusti sekecane? Apa dimelaratne pisan ora? Iri itu tidak bisa merubah takdir. Apa meneh sampean iri karo tanggamu, tanggane sing direni enggak paham, tak duduhi mumet dhewe awakmu. Roh tanggane tuku Vario teng teng teng. Mari tuku Vario tuku Innova yo teng teng teng. Mari tuku Neva omahe ditingkat yo teng teng teng. Sampeyan bendina tang teng tang teng tanggamu le turu ngangger ora paham. Iri tidak merugikan orang lain, iri itu merugikan diri sendiri. Ora iso Pak awake dhewe iri ki terus takdire berubah gak iso. Mergo sugih niku jatah, Bu. Jatah iki maknane takdir. Jadi Allah ki sadurunge ndadekne jagat raya iki 50.000 tahun wis enek tulisane ning kono. Yutun sugih. Iki maki didongakne wong sak marga mulya melarat ya pangkat sugih. Wong ning kono ning Loh Mahfud tulisane sugih. Yujah KEKRE jeleput. Lha iki mbok bedina istighosah ya jeleput. Duh.
Ora iso pancen ning kono wis tulisane ngono kuwi. Jadi iri ya percuma, iri tidak bisa merubah takdir. Iri tidak bisa merubah takdir. Karena apa? Hidup itu bukan pilihan, dipilih nih Gusti Allah. Bu, sugih niku jatah. Nyambut gawe niku perintah. Ojo kok niati nyambut gawe golek rezeki ki wis enek tulisane, Pak. Sama nih lek diundang kenduran ojo niat golek berkat kuwi jatah. Ora sok kok niati, arep iki Kang kenduran nyapa ben oleh berkat, oh pekok iki. Lho berkat wis genah kok diniati iki lho. Berkat ki wis enek awet jenengan dereng rawuh. Berkat wis enek awet jenengan dereng rawuh wis siap, menungso urung wujud. Jatah rezeki ki wis enek. Undangane genduran wong swidak lho lek nggih berkat 70 lah ya wis to. Sampeyan iki genduran sama niati nyenengne sing ngundang, idkhalus surur, ora usah kok niati golek berkat kuwi jatah. Lah ora iso nyang ora usah susah. Ya Allah mak sikilku kecekluk ora iso nyang genduran lek jatah dititipne kancane. Bandulan. Nyambut gawe niatono nuruti perintah Allah. Aja diniati golek rezeki ki wis jatah. Aku rene iki niat ibadah. Ora niat golek amplop wis enek jatahe ning kono wis ditulis. Arep ngaji kok dadak mikir sangu ki lho. Sangu wis enek tulisane. Ning kono tulisane Lukman gak cair nenek. Aku rene iki niat ngaji. Wis kuwi tok. Ora mikir norno. Lah nyapa mergo wis enek sing mikir. Jadi sampean iki lek rewang ora usah mikir mangan. Rewang kok mikir mangan, mangan kuwi jatah. Sing penting sampean tandang. Ngoten lho. Rewang kok kuwatir kok mangan apa ora, mangan apa ora. Wong kadang sing ra rewange diceluk kon mangan no. Oi, mangan kene lho, mangan padahal gak rewang. Kadang sing ra tandange ya mangan lek wayahe mangan. Sopo lah Mbah Kakung karo Mbah Putri wi? Tandang apa kuwi nyatane wayahe mangan ya ditatakne mangan. Donya iku rasa kok nemen-nemeni, donya kuwi wis dijatah karo Allah. Jadi rezeki ki jatah, Pak. Nek nyambut gawe iki budal ning sawah, bismillahirrahmanirrahim niat nyambut gawe krana Allah. Kok lek mati ning sawah, sampean mati syahid krana ibadah. Nandur pari wis tandur urusane pangeran wis ngoten lho yo. Sugih niku jatah. Nomor 2 sugih ki potongan. Wong lek ora potongan sugih dijak numpak mobil AC ya mabuk. Ya apa ora? Jenenge tumpakne Innova terbaru lho Margo Mulya Lodaya lho mabuk ping 12. Mbok ditumpakne pickup lho Margo Mulya Medion malah ra mabuk malah ngadeg karo nampek angin. Anjen ya balungan kere. Wong lek ra potongan sugih ditukokne anggur sak kilo 20.000 ya ora doyan. Mbok ditukokne juwet lho kok malah seneng to. Jenenge ilat kere. Kuping lek ra potongan sugih dikai mas-masan ya nyenyek kok. Mbok dikai biting lho kok garing to. Oh kuping kere kuwi aku ngono. Wis ta ora usah iri. Hidup itu bukan pilihan tapi dipilihne Gusti. Wis. Sing nomor 3 aja iri yu. Tak critani sampeyan. Mergo sing kok ireni iki padha. Padha mumete. Lho, kowe rumangsamu tanggamu sing tumpakane pajero ki wong ayem to. Kuwi wong kemeng yu. Lho donya iki duduk panggenan ayem kok sampean lucu lho. Ora eneng wong ning donya ayem iki. Ayem iki panggene nang swarga. Allah wis nggih alam jenenge swarga. Swarga ki panggenane ayem, Pak. Lek donya ki duduk digawe tempat ayem karo Allah. Ora nemu wong ayem iki. Donya ki panggenane masalah. Sugih ndek masalah, melarat duwe mas. Pejabat di masalah, rakyat di masalah, kiai di masalah, santri di masalah. Ora usah iri karo tanggamu sing sugih. Kuwi tanggamu ki lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Tanggamu lek tumpakane mobil apik liwat ngarepamu, kuwi duduk wong ayem yo, kuwi wong kemeng. Mula lek liwat ngarepamu ki lho wong kemeng liwat, ki lho wong kemeng liwat.
Sampai ini kok lucu iri karo wong mumet. Rumangsamu wong ilek tambah bondone tambah hayem, tambah masalahe. Omah siji karo omah loro bebane abot ndi? Montor siji karo montor loro bebane abot ndi? Mula sampean tingali wong pegatan ki rata-rata wong sing omahe apik apa omahe elek. Dunya ki ngoten niku, Pak. Sing pegatan ki rata-rata omahe sing apik-apik lho, sing elek peh anake 7 kesundulan kabeh kok. Lah piye ora nyalur PLN gek ra di TV bar magrib lah nyapa? Lah rame nutul, le dilek diluk meteng malan sing wedok. Lho tenan, Pak. Sampeyan kok cek gampang iri karo wong sugih. Oh, Bu. Wong sugih iki duduk wong ayem. Donya iki panggenane, Mas. Urung rabi masalah, wis rabi. Ranti anak masalah, kakean anak. Ranti duit masalah, kakean duit. Sampe delok sing dicekeli KPK, kelek mergo kakean duit to, Pak. Awakmu ora dicekel KPK ora gablek duit to. Lho nggih urung rabi bingung jelek rabi ayem, rabi tenan ayem. Sing wedok ya Allah kenyiye. Sembarang jaluk tasukane jilbab robani jaluk robina. Tasukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya 5 sasi kuru lah kok 7 sasi mati to sing lanang iki. Randi anak bingung jelek di anak ayem saane dokter di telepon di WA saane resep ditebus ben meteng enggak meteng. Golek dukun ngisore Gunung Semeru ndak meteng, sore Gunung Kelut ndak meteng. Melayu nang Merapi keprucut Mbah Marijan mati. Pengen duwe anak jelek di anak ayem, di anak tenan ayem. Peh nakale. Kon melu sholawatan moh, kon ngaji moh, kon sekolah moh, kon kuliah moh, kon mondok moh, kon megawe moh. Dino-dino mek glegeken. Andile abuk. Ngombe apa le? Oh, bimiyeng. Enak le, enak mak. Mak njaluk le mak kowok. Apa ini tak omongin dunya ki ya wis ngene iki ora gampang Sadurunge dadi lurah masalah, pas dadi lurah ya. Engko bar dadi lurah ya. Arep dadi lurah ya Allah perjuangane Pak Lurah ya Allah. Rumangsane lek dadi lurah ayem boso dadi lurah beh kon bayar pajak doangel. Lho tenan Pak Lurah, kula kadang lucu. Enek uang pengen kerja nang Korea, direwangi kangelan, pirang-pirang tahun ngenteni nang Korea. Boso nyambut gawe nang Korea isine mek sambat. Mulih ya wis aduh dawe ya Allah. Donya iki kok ngene. Sampeyan tak critani ngapunten, pengen dadi tentara koyo apa to angele, Pak? Wah, pengen dadi tentara direwangi ngapunten enek sing entek sapi pirongan adol sawah. Bosok dadi tentara kaya ngono kae masyaallah. Sambat ndak enek lerene bedino digetaki kon rono-rono ya Allah. Mari dadi tentara wis awake ya wis 53 ya wis pensiun nak apa-apa wisan. Wong iki nguber karepe menyelesaikan masalah, kuwi asline wong iki datangi masalah, Pak. Donya ki ngene iki, ayem ki ning swarga. Lek ning swarga iki diarani penak-penak tenan. Wong paling cilik ning nikmate swarga. Isok wong sitok iki dikai omah tingkat 7, manggen ning lantai 6. Wong sitok ndek pembantu 300. Weh, kok wae. Alhamdulillah ngono lho kok wae. Kuwi mau bojone sapa kuwi mau? Diceritane alhamdulillah, muga-muga aku iso oleh kok. Wah. Kere wedhe dulu. Tenan, Pak. Lah pembantu 300 sih bendina nyediani makanan 300 macam, tidak ada satupun yang sama. 300 minuman, tidak ada satupun yang sama. Swarga ki tenan. Dunia kok ubro wis kok ngene iki, ya Allah.
Kok enek lho wong saking sregepe ning sawah ra Jumatan iki. Apa sawah iki dadekne ayem to? Donya iki kok belani wis mek kaya ngene iki panggenane masalah. Donya iki mek sawang si kaya godhong suruh lho yu, siji kok sawang halus, siji kok sawang kasar. Tulung gegeten yu padha pahite. Enek wong numpak Innova sore-sore karo sing lanang liwat sawah. Roh wong lanang karo wong wedok unduh sawi ning sawah. Lha kok sing numpak Innova muni ngene sing wedok, "Yah, peh cara duwe sawah yo ya, sore-sore iso ning sawah deloken unduh sawi." Yo kok seneng men ya. Jere sing numpak Innova. Lha kok sing unduh sawi sing wedok muni ngene, roh wong numpak Innova, "Ya Allah, ya cara duwe Innova sore-sore iso mlaku-mlaku numpak Innova yo ya." Tibane wong loro padha kowoke ta iki mangko. Ya ngono kuwi donya ki mek sawang sih. Sing nyawang Pak Lukman yo ndahne penake masyaallah. Mari ngene cair yo. Sampeyan yo, kula niki tenan cara ngaji oleh nolak tak tolak kok lek saking kathahe, Pak. Aku ngaji sitok kok pamer mboten seneng sedina sitok. Mboten kuwesel. Lah kula wis didhawuhi guru kula Kyai kula. Lukman besok lek mulih ning desa lek nek wong njaluk ngaji kudu kok turuti. Mbuh pira, mbuh sapa, mbuh nggawa apa, aja kok delok kuwi. Aku kiaimu gak lilo aku. Iki kiai kula ki mbiyen wis ngeramal lek kula ki dadi tukang ngaji. Dadi rawani nolak Pak wis kadung dibaiat to. Oh wesel yo anggit. Niki wau kula niki ngaji ki masyaallah adoh ning Kalipari tapi aduh dalane munggah gunung masyaallah tak anggit cedhek tak supiri dhewe. Omah meh ngisak, lagi ngletak wis di WA. Empun dugi pundi, tas tangi turuk dugi pundi aku ya. Kula dugi 8:30 ya Allah. Anggit mulih tenan ya ngene iki donya dijalani mawon Pak Lurah. Arep golek ayem ya ning akhirat. Donya iki ya wis ngene iki mula aja siji aja ngenyek, loro aja sing kok ireni iki duduk wong ayem tapi wong kemeng. Ngene lho. Tanggamu kok sawang leha-leha kuwi asline lagi menyelesaikan masalahnya sendiri, cuman gak diceritakne awakmu. Yo, iki lho sing kudungan iki lho. Bojomu ben iso lemu. Amen iri. Rumangsamu sing kalungi gedhe kaya wong ayem, peh. Ya mumet kayu. Tibane yo tangi yo nrintip kok. Wis donya ngene iki, wis lila karo takdir Allah penak nggo. Sing nomor 3 hidup itu bukan pilihan. Aja meksa, Pak. Ning marga mulya iki ora kabeh agamane Islam. Awake dhewe dadi wong Islam niku tak duduhi. Niki biyen ya ora pesen, ya ora milih, tapi dipilihne Allah. Sampeyan kudu ngimani lek duwe tangga non muslim, kuwi kudu ngimani lek kuwi ya dipilihne Allah. Mula kene dipilihne kono ya dipilihne, Islam mengajarkan kita untuk bertoleransi, Pak. Mengajarkan kita untuk rukun, jangan paksa mereka sama dengan kita, ojo. Awake dhewe harus rukun dalam perbedaan. Pancen Allah wis ngoten, aku ki ndadekne manusa ki berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Mula sampeyan delok, donya ki lak berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Enek bangsa Australia, bangsa Brunei, bangsa Malaysia, bangsa Amerika. Mula akhirnya karena berbangsa-bangsa, akhirnya bentuknya manusia ini beda-beda. Enek sing dhuwur, enek sing cendhek, enek sing kulite putih, enek kulite ireng, enek sing rambute krewul. Niku sing gawe Allah, pancen digawe beda-beda. Mula Indonesia iki lek bal-balan pancen kalahan. Mergo karo Allah bangsa Indonesia iki digawe cilik-cilik. Golek wong 12 lho, 11 lho Indonesia kangelan, Pak. Padahal pirang atus juta penduduknya. Bal-balan amin kalah karo Amerika. Lho wong dhuwur-dhuwur kok. Lho nggih. Pancen digawe karo Allah ngoten niku. Akhire beda sukune, beda kulite, akhire terus beda agamane, beda adat istiadate. Lah iki hargai sebuah perbedaan. Jangan paksa mereka sama dengan kita. Lawake dhewe kadang mek perkara tahlilan iki lha akeh wong sampean rekaman. Tahlilan iki kadang gak siap beda.
Wong Wahabi niku wong sing gak siap beda. Jadi lene wong eno tahlilan dikritik, tahlilan itu bid'ah bukan ajaran Rasulullah. Loh, kowe iki kok gak siap beda to? Lah kowe iki ora tahlilan rasa tahlilan pancen aku karo Allah ditakdir seneng tahlilan kok. Dan ada dasare kok. Mereka gak siap beda. Akhirnya terus ziarah kubur dikritik syirik. Bukan ajaran Rasulullah itu. Lagi kan gak siap beda dek. Loh, lek kowe gak selamatan rasa selamatan, tapi aku selamatan duwe dasar kok. Aku bene 7 dina 40 nyatus pendak pisan pendak pindho 1000. Kowe gak masalah pancen kowe ya rada cetil kok. Kudu siap beda. Mulai Indonesia iki biyen gemberah iki mek perkara ngene iki, mereka ndak siap beda. NU selalu dikritik habis-habisan, sholawatan ndak boleh. Nyapa to kowe gampang ngono iki nyapa to. Mulai Indonesia iki gak rukun-rukun. Masya Allah, tawasul gak oleh lho. Kowe iki lek ora tawasul ya ora usah tawasul, tapi sing tawasul aja kok lok-lokne. Engko hatinya sakit. Lah hatinya sakit ku terus genten ngelokne. Lah gak iso halal bihalal to lek wis ngene iki. Lho kula niku salat subuh lek kono ora kunut mboten sakit, Pak. Pancen ati kula distempel, Lukman subuhanmu kunut. Lho. Kula gak nglarang lek nek kanca kula gak ngangge kunut, gak nglarang. Pancen kowe yo dasar, aku yo dasar kok. Sampeyan gak kunut monggo. Kok enek lho sing ora kunut ngelokne. Ora kunut ora sah, kono kunut gak sah. Lho kok iso to? Tapi ketok wis ra patek tukaran lah mergo cah loro wis ora subuhan kok. Lho lagi to, Pak. Kula kadang mikir kowe kok panggah ngelok-ngelok nih tahlilan wong mati ra ditahlil. Lho duluramu mati ra kok tahlil ora apa-apa. Tapi wong marga mulya sing tahlilan yo bene. Ngono lho karep kula iki. Jadi ben muncul halal bihalal. Tidak ada dasarnya setelah sholat salaman. Lha wong bar sholat omong-omongan ya ora apa-apa kok. Bar sholat buka HP ya ora apa-apa kok. Bar sholat jotosan iki lho. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa ku maksude ya ora apa-apa tapi dosane mbuh tapi ya ora apa-apa. Jadi Indonesia ki mek kuwi kadang lelah, Pak. Nggih. Kok gak siap beda to dadi wong. Padahal Allah ki wis gawe beda. Wong sak donya ki lek dige NU kabeh iso tapi gak tinggi karo Allah. Lek dige Muhammadiyah kabeh iso tapi gak tinggi karo Allah. Winginane ning Binangun nek perkara kembar mayang iki dadi gemberah lah ya wis. Wong Binangun iki mantu nggih kembar mayang karo besane dikritik. Lek mantu rasa ndamel kembar mayang, meh bubrah niku, Pak. Wong Binangun oleh wong Tulungagung, sing Tulungagung ki Muhammadiyah. Dhek duwe dasar Kanjeng Nabi ki lek nikahne ra nggih kembar mayang, nikah ya ora nggih kembar mayang. Lah awake dhewe lek urip ning donya sing dinut sapa? Ora ya Kanjeng Nabi. Nggih, besane Binangun. Lah nggih mengke lek mantu anake awake dhewe rasah nggih kembar mayang. Lah wong Binangun kok dipenging ngono munine ya nggih. Tapi batine lah ning yen mantu aku ya tak nyirku. Lho akhire digekne kembar mayang. Sing ngaji kula cek teko dalan kula diparani, Yai. Kula tuwun tulung mungkin jenengan terangne kembar mayang kula nembe gembrah kalih besan. Niki besan kula dugi lenggahe ngarep. Jenengan bahas tentang kembar mayang. Akhirnya tak omong nih kembar mayang ki oleh apa ora, sing ngomong ra oleh ki sapa. Wong Jawa ki lek berharap kebaikan, ora mek ndonga. Wong Jawa ki lek berharap kebaikan diwujudkan dengan simbol. Ora mek ndonga tok enek simbole. Wong Margamulya ki biyen nek meteng tuwek, lek arep babaran, senengane sedekah jenang procot. Lah nyapa kok sedekah jenang procot berharap ning Allah. Muga-muga lek babaran lancar, mak procot, procot. Lah saiki do gak ngangge jenang procot lek babaran rata-rata operasi sesar. Mulai wis lahir dislameti dikai simbol jenenge iwel.
Iwal-iwal ki simbol saka tembung walidain. Wong marga mulya muni walidain ilate ra tegen wali. Iwal-iwal ki maknane wong tua loro, harapane dikai iwal-iwal muga-muga solek gede ben beneh karo wong tua lorone. Golek mati karo wong marga mulya disedakoi dikai simbol jenenge apem. Apem saka basa Arab afun maknane ampunan. Nyapa kok dikai simbol apem, keluargane berharap muga-muga sing mati dosane dinga. Enek kene wong mati dikekne iwal-iwal ngono. Lah simbol itu dalam Islam boleh apa ndak? Loh aku genten takon ning Indonesia ki apa sing gak gawe simbol? Sampeyan lek wong NU gawe simbol apa bintang 9 kuwi lho. Kuwi simbole NU. Gambar donya nek bintange 9 nyapa kok 9? Simbol wali 9. Nyapa kok 9? Simbol Kanjeng Nabi, 4 sahabat, 4 imam mazhab genep 9. Nek gambarin donya ditaleni ben rusa ben ra ucul sing mlebu NU pangga istiqomah melu NU. Lho kuwi simbol. Muhammadiyah, tak omong iki sapa sing Muhammadiyah? Sampeyan duwe simbol apa matahari? Wis. Nyapa ra sak langite pisan. Lah iki aku sing radong. Takono Pak Amin Rais. Jadi kowe iki yo duwe simbol jenenge matahari. Saiki tak takon, apa Kanjeng Nabi biyen duwe simbol matahari? Kuwi jenenge tek muki bid'ah. Wong kok gampang ngelokne gak ndelok gitoke lho. Dhek dhewe simbol kancane disimbol dilokne iki lho gak siap beda niki. PKS di simbol apa bulan sabit? Muhammad apa ki jenenge P3 duwe simbol apa Ka'bah? Nyapa gak sak Masjidil Harame pisan? PDIP iki sampean PDIP di simbol apa banteng moncong putih? Nyapa kok ora gajah moncong putih? Bahkan bangsa ini punya simbol jenenge burung nyapa ora burung emprit. PKI lho duwe simbol Palu Arit, Blitar lho duwe simbol. Sedeng wong Jawa ngrabekne anak duwe simbol kok kritik dudu ajarane Kanjeng Nabi. Lho kok pinter men awakmu aku. Lah nyapa wong Jawa kok ngrabekne anak dikene kembar mayang duwe harapan muga-muga sing rabi kaya kembar mayang. Kembar ki padha mayang kuwi karep. Wong rumah tangga ki lek karepe padha rukun. Sing lanang seneng dolan, sing wedok seneng dolan. Padha to? Barabi ki dolan. Duwit entek ya rukun wong ge dolan wong loro. Sing lanang kopro, sing wedok rukun. Umbah-umbani karo sing wedok seminggu mek dikumtok. Sing lanang nyawang ya ora nesu wong sing lanang ya. Lho. Kora-koran seminggu ditumpuk. Sing lanang ya ora nesu wong sing lanang ya. Wong sing lanang ki lek nyepot sempak disalah meja makan sing wedok ya ora nesu kok. Mergo sing wedok ya enak. Sing lanang seneng pedes, sing wedok seneng pedes, rukun, bendina blendi. Kadung mencret bareng. Paling mek eker-ekerane wis ndang to ya, nyekno rung metu iki lho. Lho lek ngono kesimpulane nggih kembar mayang kono ora gawe ya. Ngono kok. Dhek duwe simbol ra sadar, mula ayo hargai Ojo paksa mereka sama, jangan. Wis niki nek tradisi ngampiri neton ya wis bene. Enek tradisi baritan ya wis bene, aja kok peksa kuwi ra ning ajarane lah kok kenyih. Wong sedekah. Mula nalikane Indonesia iki dipimpin presiden jenenge Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Sing dijuluki bapak pluralisme, Pak. Tahun baru Cina iki mbiyen mboten nate tanggal merah, Pak. Basa Gus Dur dadi presiden, tahun baru Cina iki dadi tanggal merah. Lah nyapa? Gus Dur sederhana, sing pesen dadi wong Cina iki lho sapa? Lah lek tahun baru Islam tanggal merah, tahun baru Masehi tanggal merah, tahun baru Hindu Buddha tanggal merah. Nyapa tanggal Cina gak tanggal merah? Padahal ning Indonesia ki payunge mek sitok. Jenenge Bhinneka Tunggal Ika. Terus di mana Bhinneka Tunggal Ikamu? Jenengmu berbeda, tetap satu. Walaupun beda tetap satu. Lek tahun barumu tanggal merah, kudune tahun baru Cina ya tanggal merah. Mergo wong Cina dadi Cina ki ra pesen. Lek wis ning Indonesia ki mek sitok Bhinneka Tunggal Ika. Iki lho Gus Dur, Pak. Cina ki duwe tradisi jenenge barongsai. Barongsai niku mbiyen gak oleh. Tradisine Cina itu. Barong iki ana loro yo, barong sae kalih barong mboten.
Sing teke Cina niku barong sae. Teke Cina iki barong sae, duduk barong mboten sae. Dulu barong sae iku gak oleh. Bosok gusut dadi pembicaraan, wis ayo tampilno barong saemu. Lho kok ngoten Gus? Iki tradisine Cina. Sapa sing milih dadi wong Cina? Lek jaranan oleh, lek tayub oleh, lek solawatan oleh. Terus apa malih? Lek solawat karnaval oleh. Lah nyapa to barong sae gak oleh. Ning di Bhinneka Tunggal Ikamu ya Allah. Kalingan apa mboten Pak? Biyen iki anake turune wong ngapunten, wong PKI. Niku gak oleh dadi pegawai negeri. Iku karo Gus Dur tap MPR sing melarang keturunan PKI gak oleh dadi pegawai negeri kon nyopot, kon guwak. Ora lho sing pesen dadi putune PKI iki lho sapa? Gus Dur sederhana lho sing salah bae kok putune dikatutne iki lho. Yo, bener apa mboten niku? Lho engko nanti anu PKI muncul lagi diatasi Banser Margomulyo beres kok. Oh PKI jelas dilarang kok dulu ndak dilarangnya kalah kok. Apa meneh saiki dilarang? Loh, dadi urip iki aja gampang meksa to. Sampeyan nek ditangga non muslim hargai yu, aja kok peksa kon masuk Islam. La ikraha fiddin, tidak ada paksaan dalam agama. Bahkan Rasulullah dawuh sapa sing nglarani wong non muslim padha karo nglarani aku. Sapa sing nglarani aku padha karo nglarani Allah. Sapa sing nglarani Allah tempatnya yang layaknya di neraka. Nah, saiki Masya Allah, mek perkara tarawih gembira. Sitok 11, sitok 23 gembira. Sing tarawih 11 traweh. Sing tarawih 23 traweh. Kula niki lek kon traweh 11 emoh, mergo kula wis ditempel Lukman, trawehmu 23 cetok. Tanggamu 11 cetok. Sing kono gak tau traweh golek tajilan tok cetok. Enek wis. Ya cuman aja ngurat ngarit, lek wis ning masjid iki 23 ya aja diurat-arit dadi 11, ya aja lah. Iki jenenge memaksa tempat lain untuk menuruti keinginan egonya sendiri, itu ndak boleh. Mungkin ning kono wis enek musala, traweh 11, ya hargailah perbedaan. Ben Margomulyo ki panggah rukun. Iki lho kok iso wujud halal bihalal. Jangan maksa orang lain. Hidup itu bukan pilihan tapi dipilihne Gusti. Cepet-cepetan, siji aja ngenyek. Loro aja iri, nomor 3 aja maksa. Wis bene awake dhewe beda itu bene sing penting rukun. Sing nomor 4, hidup itu bukan pilihan, iki sing penting aja berontak. Sampeyan iki lek dipilihne Allah aja berontak. Mergo pilihan Allah iki mesti yang terbaik. La yaqdillahu lahu qadaan illa kana khairallah. Tidak ada sesuatu yang dipilihne Allah terhadap hambanya kecuali mesti yang terbaik. Sampeyan iki lek ditakdir melarat, pancen sing apik melarat. Aja ngomintari Gusti Allah sampeyan. Lho, sampeyan iki lek ditakdir sugih pancen sing apik. Sampeyan iki duwe anak iki lho yo, nyekeli dhuwit iki lho wis beda kok. Sampeyan iki lek bocah cilik mosok arep kok cekeli dhuwit akeh to. Lek dicekeli akeh bahaya, lek masih gak apa-apa. Sampeyan nyekeli dhuwit ning anak iki yo ndelok-ndelok kok. Tapi anak yo protes, "Oh, masih 100.000, aku mek 2.000 lho." Kowe engko lek 100.000 malah ruwet kowe nggo dhuwitmu. Kowe cukup 2.000 wae. Sing penting iso tuku cilok. Kebutuhane masmu ki beda. Jadi Allah ki ngowahi manusa ki melarat sugih ki sesuai porsine, Pak. Sampeyan iki lek diparingi melarat lilo pancen sing apik ki melarat. Diwe sugih lilo pancen sing apik. Aja brontak. Apa sing dipilihnya Allah mesti yang terbaik, walau itu terkadang menyakitkan hati. Melu pilihan lurah kalah, syukuri berarti sampean didohne saka bahayane dadi lurah. Pancen lurah Margomulyo ki sing apik namine Pak Handoko. Iki sing milihne tak dudu sampean. Iki sing milihne Allah. Mboten kula milih Pak Lukman. Iya, ketepaan pilihan sampean iki padha karo pilihane Allah. Sing dadekne iki Pak Lurah iki Allah. Mula sing winginane ra dadi merapat kembali. Aja berontak. Pendukung yang lain rukun kembali. Aja berontak karo takdir Allah. Wakil Presiden Indonesia iki pancen sing apik ya. Gibran aja kok ungkrek-ungkrek kuwi. Wong sing milihne Allah kok. Kok enek jenderal-jenderal gak lilo karo pilihane Allah iki lho.
Ada sing milihne Allah. Anu. Lek kok anu. Sampeyan iki lek melu pilihan lurah kalah, syukuri berarti sampeyan didohne saka bahayane dadi lurah. Mak pilihan lurah kalah lho. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik sampeyan gak dadi lurah. Iki mau malaikat tasrene ngabari aku, yuk bojomu dikalahne karo Allah. Kok ngoten malaikat? Mergo Allah sayang. Lurah marga mulya sing dipilih karo Allah Pak Handoko, duduk bojomu. Lah enten apa malaikat? Bojomu lek dadi lurah bahaya, iso-iso ngentekne duit pajak. Mula bojomu kon panggah bakul cilok ya yo lho. Niku Allah, Pak. Melu pilihan kami tua kalah, syukuri berarti sampean didohne saka bahayane dadi kami tua. Mak kalah aku, alhamdulillah ya, pancen sing apik sampean ra dadi kami tua. Iki mau malaikat ngabari, yo bojomu dikalahne. Lho napa malaikat? Mergo sayang karo bojomu. Kok ngoten? Bojomu lek dadi kami tua bahaya, yo iso-iso ngetengi rondo-rondo. Mula bojomu kon panggah bakul plembungan yo. Awake dhewe gampang gak lilo karo takdiri Allah. Nandur pari gak panen, biadok tikus alhamdulillah. Berarti sampean didohne saka bahayane panen. Berarti lek panen malah bahaya. Mak, parine dibiadok tikus lho, Mak. Alhamdulillah ya. Pancen sing apik kudu dibadok tikus. Lho ngono to Mak, kowe iki piye to? Ya, kowe iki kok panggah dadi wong ra tau sadar. Kowe iki lek ning sawah isine mek nesu. Kiriman telat nesu, jangan kepedesan nesu, tempe rodok gosong nesu. Gek kowe iki lek ning sawah lek wis nesu lambemu mesti muni cak cuk. Wis miso ae. Gek kowe iki yo gregetne lho ya. Lek wis kadung ning sawah krungu masjid azan zuhur ya ora mule. Kadang malah kok entai, oh alah Yahmini kok ya wis apa kabar to. Mula ya akhire parine dibiadok tikus ya. Lah nyapa Bu? Allah sayang karo anake awake dhewe. Iku lek dipangan anake awake dhewe, sok lek gedhe tukang misuhan kaya diangkrengamu ki lho ya. Kuwi golek dipangan anake dhewe, sok lek gedhe krungu azan ra gelem jamaah ya. Mula dipakakne tikus, ben tikuse sing misuhan, ben tikuse sing ra tau salat jamaah. Sampeyan lek iso urip lila karo sing ditakdir Allah, wis sampeyan dadi derajat wali. Wis aja brontak lila. Allah itu bukan raja tega. Kasih sayang Allah dateng kula karo panjenengan. Ngalahne kasih sayangi wong tuane jenengan teng panjenengan lho yu. Sapa kuwi guyubuan terus. Ini ngeden-ngeden kuwi wah kuwi paling anake sing kae mau kuwi mau. Yo. Urip iki paling penak lila karo takdire Gusti. Paringi melarat lilo, paringi sugih ya lilo, nandur pari gak panen ya lilo, panen ya bakulan rapayu lilo, payu ya wis wong lek wis lilo mentok Pak. Mulih ngaji disangoni ya lilo, ra disangoni ya. Lilo. Aku lek ora lilo atiku panggah lara Pak. Lho iya. Mergo ngene lho yu, sampean panen, lilo ya panen, ora lilo ya ora panen, sampean lilo ya ora panen, ora lilo ya ora padha-padha lilanono. Lho, melarat lilo ya melarat, ora lilo ya lek ora lilo sugih, sampean rasah lilo, ora lilo ya panggah melarat tok. Tapi lek lilo oleh ganjaran, lek ora lilo do wes Pak, menungso ki awake dhewe sok bakal diuji sama eling-eling tenan. Loro sing abot Pak. Siji nalikane lara. Wes. Wong lara kuwi lila ya panggah lara, ora lila ya. Lho. Tapi lek sampean lila oleh ganjaran, lek ora lila sampean dosa. Lho lek cara wong cerdas yo milih lila no, wong yo panggah lara kok. Sampean iki lek duwe anak kok liloan, sampean seneng yo.
Le, dalem Bu, iki ngene lho Le, iki bodho awakmu ora tak tukokne klambi. Sing tak tukokne mase. Alah mboten napa-napa Bu, mase ditumbasne. Mengke agemane mase sing ra sedeng tak damele. Ya Allah, kok enek lho anak koyo ngene. Le, dalem iki bodho gak tak tukokne montor, sing tak tukokne mase. Alah mboten napa-napa. Mase sing ditumbasne mengke lek mase mboten damel tak ngampil kula. Ya Allah. Le, dalem sesuk prawayahe bayar SPP nggih. Lah bunda rung di alah mboten napa-napa, mengke tak matur kepala sekolah. Tak aturne lek bayari ngentosi panen. Wah, sampean di anak kok setiap keputusan jenengan lilo, sampean yo lilo karo anak. Tapi lek anakmu ngene le, iki masih tak tukokne klambi awakmu ora. Heh, masih neh, masih neh. Wong tuwek kok radil, kuwi jenenge wong tuwek pekok. Biyo kudu ngencepne ning lemahe rasanya anak ini. Lho tenan. Allah ki ya ngoten, awake dhewe iki lek diparingi Allah lila, Allah ya Allah seneng. Lah awake dhewe iki bakal diuji sesuatu sing abot jenenge lara. Lek lara Allah jenengan lila, Allah ya lila. Lek wis lila, apa to sing sampean karepe ora dikabulne Allah? Mula wong lara ki lek lila dungane mandi, Pak. Lah piye to diparingi lara ya? Ngene iki aku watuk pilek. Ya tak lilani, ora tak lilani ya watuk pilek kok. Lila ya watuk pilek, ya tak tukokne obat ya wis selesai ora tak ge beban. Bojo kula bolak-balik, wah watuk pilek wis bene wong diparingi kok. Ora lila ya panggah pilek. Lila ya panggah. Pak lurah barang sing gampang lila. Kok susah yo rakyate ra bayar pajak ya panggah ra bayar. Kadung dililani ya ora bayar, ora lila ya ora. Dan sampean dadi lurah teladan ning akhirat sampean. Mboten tenan agitmu. Mula ngendangi wong lara niku Bu, Pak. Lek sajake larane gak kenek diarep-arep warase. Lara kan rena kalih, Pak. Sing kenek diarep-arep warase karo layur jabaruhu ora kenek diarep-arep warase. Sampeyan iki lek ngendangi wong lara secara medis wis gak kenek diarep-arep warase. Sampeyan kudu wani muni ngene, Kang. Ora usah ngarep-ngarep waras. Penyakitmu ora bakal waras. Kang, lila karo laramu. Lek awakmu lila, engko Allah ya lila. Kang, lila karo nyawamu arep dijabut Allah. Lek nyawamu dijabut Allah lila nampa nyawamu. Iki lho Kang sing diarani husnul khotimah. Wani ye ngindangi muni ngono. Laramu ora keneng diarep-arep warase, rasah ngarep-ngarep waras. Langsung cai mendelik cangkemmu ngomong apa. Lho tapi enten Pak wani tenane wonten. Wonten enek kiai ngendangi santri ini. Ngapunten, santri ini wis kena gagal ginjal, Pak. Wis kritis, tapi lesane cek iso muni, matanya bisa memandang, sik iso omong. Ditok nih bisa. Tak tok nih Kang Lukman. Ora sak kok arep-arep warasmu. Wis saiki lila karo apa sing diparingi Allah. Iki engko terakhir nyawamu dipundhut karo Allah lila. Lek kowe lila, Allah lila nampa nyawamu. Lek kowe gak lila, Allah ya gak lila nampa nyawamu. Lah iki bakal menghadapi kematian. Sapa wonge lila ketemu Allah tak duduhi. Allah ya lila ketemu tiyang niku. Lah wong arep mati iki ketemu Allah, lho lek lila. Allah ya. Lah awake arep mati mulat gak lila terus ya Allah gak lila lho Pak. Niki lho sing penting. Mula aja bruntak karo takdiri Allah. Belajar lila nampa takdiri Allah. Bu. Engko puncake awakmu lila duwe tangga nganyelne kuwi. Wong gampang gak akor kan mergo gak lila karo duwe tangga sing karakter elek. Lah rumangsamu sing karakter elek rumangsamu pesen piye? Bu. Enek wong ngibadah wis 500 tahun Pak Lurah. Umate Nabi Musa. Gak tahu maksiat. Akhirnya matur teng Nabi Musa. Nabi Musa, kula jenengan atur nih teng Allah, jenengan tanglet nih teng Allah. Kula niki besok manggen teng swarga pundi. Saking mungkin pedine karo ngamali. Jenengan kan sakit komunikasi kali Allah. Akhirnya Nabi Musa matur, Gusti kula kagungan umat ibadah 500 tahun.
Mboten nate maksiat mangke teng swarga pundi. Langsung Allah dawuh, ngomong ngono ke umatmu, tak ancep ning neraka. Tak ancep ning neraka. Waget Nabi Musa, mudun. Pripun Nabi Musa? Jeblok nasibmu. Pripun Nabi Musa? Kowe karo Allah dincep ning neraka, kowe dilebokne nang neraka. Dia tidak marah, tidak kaget, dia tersenyum. Loh kok guyu? Nabi Musa, lek pancen Allah lila nglebokne kula teng neraka, kula nggih lila. Kula ngibadah ora golek swarga, ora golek neraka. Kula ngibadah golek lilane Allah. Gusti Allah ngucapne kula neraka, lila, lila. Enek ta ujian sing paling abot ngalahne dilebokne neraka. Tapi ini hamba yang istimewa. Lila, lek pancen Allah sing nglebokne ya lila, aku ya lila. Nabi Musa kaget, matur malih. Piye Musa umatmu? Lah kok lila Gusti? Piye maksudnya? Dilebokne neraka lila. Musa dalem muduna omong ana tak pindah nang swarga. Loh, pripun to Gusti? Lah dhek lila kok. Lah wis dhek lila aku ya. Gila Bu, urip ki sing penting lila karo takdiri Allah. Ojo gampang berontak. Duwe bojo gak patek blonjo. Lila. Loh, sampeyan oleh ganjarane kaya garwane Raja Fir'aun lila karo Fir'aun kok. Enek to wong lanang ra patek blonjo? Gaene senengane nyanyi. Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Kadang enek to wong lanang muni ngono. Dik, dalem Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan golek enek ning Marga Mulya ngoten niku. Wonge kupluke kembangan apa polos? Polos lah Pak Lurah ngawur ya. Wes, lila Bu nggih. Hidup itu bukan pilihan tapi dipilih nih. Pengajian dikai udan ya. Loh. Aja sampai muni ngene, piye pengajiane mambengi? Rame sayang udan. Lelelelelelele. Sampeyan ki mantu diparingi udan ya. Ora udan ya. Bah, kok enek lho menungso kaya ngene Gusti Allah. Tak paringi apa lekat gak tau ngersula. Becekane iki wis 3 buku. Lho ngono ki mantu ra nek sing becek kok ya lila. Enek wong ngono ki enek apa ya? Becekane ting telecek lho kok pas mantu udan deres. Ya sing disalahne dukune terusan. Sing terakhir, hidup itu bukan pilihan, ini sing penting. Tak seleh buri penting. Hidup itu bukan pilihan Pak. Jangan memutus tali persaudaraan. Allah ini ku pancen gawe wong Marga Mulya ki beda-beda. Mula kembali lagi hargai perbedaan. Ning Marga Mulya ki enek wong ki lek ngendikan ki kalem, santun, santai, tenang, enek wong model ini. Enek sing lek ngendikane bledak-bledak. Maido, saenek wong ora ning penere, Pak. Rewang kira patek tandang mek maido. Adek lek tandangi mek ngicipi. Diluk mulih karo bekem iwak. Lho, ngono kuwi awakmu aja memutus tali persaudaraan. Ngeten lho, Bu. Awake dhewe ki nyapa to satru kula langsung mawon nggih. Satru ki nyapa to? Gak gelem halal bihalal. Wong satru ki penyebabe ya niku wau, gak siap beda. Akhirnya wis gak siap beda terus muncul sing jenenge nesu. Jadi wong satru ki penyebabe gak siap beda. Nek wis gak siap beda terus nesu. Jadi wong satru ki penyebabe siji apa? Nesu gak mari-mari. Wong satru, wong gak gelem halal bihalal iki penyebabe nesu gak mari-mari. Wong nesu ki kan maceme papat. Engko sampean batin dhewe aku sing nomor pira. Enek wong nomor 1 gampang nesu tapi gampang mari. Enek wong model ngene iki, Pak. Gampang nesu tapi lek kadung nesu gampang mari. Alah wong rewang lek tekone keri, dipaido karo kancane. Iki rewang tekomu keri, urung tandang madiang. Oh cangkem wo nesu. Ngono ki bar nesu ya rangkul-rangkulan ya kok nonjok bareng.
Ki jenenge gampang nesu tapi gampang. Enek sing nomor loro gampang nesu tapi lek kadung nesu angel marine. Kejadian iki tahun 2000 selawe lho cek kelingan. Napa to yu gak takon karo mah ngarepi, ra kelingan ye nyapo. Dek tahun 2000 mantu geden yu, aku rewang seminggu ndak mulih yu, tak belani yu. Jenenge tangga. Tekan doto yu wayahe ngeterne manten, lha kok ora dijak aku. Ora dijak ngeterne manten tahun 2000 lho, tahun 2000 selawe cek kelingan. Kuwi jenenge gampang nesu tapi lek kadung nesu angel. Jadi nomor 1 gampang nesu gampang mari, nomor 2 gampang nesu angel mari. Sing nomor 3 dibalik, angel nesu tapi lek kadung nesu ya angel mari. Rewange digojloki mak plengah-plengah gak nesu yu. Ning begitu nesu jaget. Sing paling apik is nomor 4, Pak. Enek wong angel nesu tapi lek kadung nesu gampang mari. Loh, nesu ki jane oleh, sing gak oleh ki dendam. Mula wong satru ki oleh, sing penting aja punjul 3 dina. Artinya apa? Islam ki masih mentoleransi orang marah, Pak. Sing ndak boleh ki dendam. Sampeyan rapat takmir masjid karo Pak Lurah. Pak Lurah kok duding-duding, gak masalah. Sing penting bar rapat bar. Aja bar rapat panggah kok gowo sampai pirang-pirang dina kok iki sing gak oleh. Jadi wis dadi keputusan bersama masjid kudu bangun jeding. Pak Lurah sepakat, kabeh sepakat. Ya wis clear to. Kadang sing anu ki terus dendam dawa. Nggih, dadi sing marakne niku nesu gak mari-mari niku. Mula wong satru ki oleh sing penting aja punjul 3 dina. Sampeyan satru karo bapake cacah, monggo. Bu, sampeyan satru karo ayah, heeh, Bu. Wong satru ki ngibadahe ditolak. Sapa sing ngomong Pak Lukman? Oh, kowe ora paham. Kuwi lek punjul 3 dina. Ibu karo ayah satru cek entuk 2 dina. Lah sire ibu piye tak tutukne 3. Wes, wong satru ki mergo nesu gak mari-mari, tak duduhi. Wong nesu ki penyebabe apa? Wong nesu ki penyebabe sitok keliru mikir, Pak. Logika berpikirnya lo keliru, akhirnya sikapnya keliru. Bahasanya Pak Lurah, orang itu kalau mindsetnya keliru, kok mesti melahirkan sikap yang keliru. Kulo tak takon Bu, tapi tolong sampeyan jawab jujur. Suami jenengan pendak jam 12 sawani kundur ke sawah. Tenan jam 12 sampeyan gekne wedang kopi, kundur tenan ke sawah. Jenenge digekne wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi lo gak diombe, jujur. Jenengan gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa kliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek ibu-ibu apa? Aku dadi wong wedok gak diregani celek mlebu ning ngene iki. Akhirnya roh kopine jam 10 gak diombe, marah kowe iki kebangetan ya dadi wong lanang. Ora iso ngregani wong wedok, kopi karo ngombe ra gelem. Kuwi lho ya aku lho golek utangan ya. Pancen iki wong lanang pekok ya. Nek sampean cerdas, roh kopine gak diombe, ya Allah gak mbok ombe ya, Kanjeng Nabi dawuh. Dindi nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora, kuwi ganjarane padha karo salat sunnah 20 rakaat ya. Kuwi gak mbok ombe, aku panggah oleh ganjarane salat sunnah 20 rakaat. Sing nomor 2 ya, gak mbok ombe beneran ya, malah tak ombe. Lek sampean mikire ngoten niku kopine ra diombe malah seneng mergo bathi loro, siji bathi ganjaran, loro bathi kok. Tapi lek kopine diombe sampean mek oleh ganjaran tok gak oleh kok. Mula wong wedok marga mulya sing cerdas nyugone wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Kuwi mek logika berpikir yang keliru. Yo mulai saiki lek gawe wedang kopi gak diombe, alhamdulillah. Enek wong wedok tuku jeruk ning pinggir dalan. Mbak, jeruke legi-legi. Jenengan cobi legi tenan. Pinten Mbak sak kilo gangsal 1000. Tasik pinten kilo sedasa. Tak tumbase kabeh. Dituku kabeh 10 kilo 50.000. Sampeyan rasakne legi, mbasa digo mulih nang marga mulya 10 kilo kele sitok ndak sing legi. Jenengan gelo napa mboten? Gelo. Marah, sakit hati. Lah nyapa mergo keliru mikir. Mergo sing mlebu ning utek ki apa? Aku tuku jeruk kapusan, celek marah-marah wis. Akhire wadul gini sing lanang keliru mikir pisan. Ya
Aku tuku jeruk 10 kilo kapusan lho ya. Ya ngono kuwi wong wedok lek tuku ra pitung karo sing lanang, ya mesti kapusan. Pancen kuwi wong wedok kowuk. Dadi sing lanang kliru mikir. Krana sing lanang sregep ngaji, mikire cerdas diwaduli ya. Aku tuku jeruk 10 kilo kapusan lho ya. Sing lanang wong pinter, wahai istriku tercinta, wong diapusi ki enggak elek, sing elek ki sing ngapusi. Bersyukurlah kowe ditakdir karo Allah dadi wong sing diapusi ora sing ampean wong apik. Nomor loro sayangku, cara jeruk 10 kilo dituku wong 10, jadokno lah ya sing kapusan wong 10. Lek ngono kuwi istriku istimewa mergo nulung wong 10. Nulung wong apik apa elek? Lah kok gelo mergo kliru. Nyapa to Pak, jenengan dirasani, dilokne, difitnah, dipaidu, marah. Mergo kliru mikir. Awake dhewe iki lek dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, dicaci maki, sing mlebu ning utek apa? Harga diriku dilecehkan. Aku dicampakkan, aku ndak dihargai, aku dihina, aku direndahkan. Celek mlebu ning utek. Mula nalikane rewang dilokne tok ngoh langsung marah, merasa dirinya dicampakkan di hadapan banyak orang. Tapi lek awake dhewe iman karo Kanjeng Nabi, Pak. Wong dirasani, dilokne, difitnah niku untung karena apa? Ditukar dengan kebaikan. Sapa wonge dirasani wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing rasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, mongko kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Mula besok akeh wong marga mulya ning alam barzah kaget gak rumangsa di kebaikan, lha kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Enak-enak lungguh nang kursi diparani karo malaikat, "Yu dalem omahmu mbiyen di Blitar, Blitare ndi Margomulya. Lurahmu Pak Handoko nggih. Nyoyu tak kei ganjaran mak mbleku." Lho. Ganjarane napa malaikat? Maca Quran. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho mboten saged maca Quran malaikat. Heeh, kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek gak godak maca Quran. Lho tapi ganjaran maca Quran kula sing kok kuwatah men sing sregep maca Quran ki tanggamu, ning sayang sregep ngrasani awakmu, ati awakmu sabar. Mula ganjarane maca Quran pen. Beleku malih lho napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula cedhil-cedhil tiyang marga mulya, heeh aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampani to lek kon becek ra tau nyang. Lho tapi kalau kau diganjari sedekah, tanggamu ahli sedekah, ning sayang tukang ngelokne awakmu, adik awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pen. Beleku lho napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji, gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dereng kaji, heeh kowe iki ditangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh, ning sayang tukang maido ngelokne awakmu, adik awakmu sabar, mula ganjarane kaji pen. Beleku napa malih malaikat ganjaran napa salat tahajud gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dadi wong marga mulya mboten nate tahajudan malaikat. Iya aku roh, kowe jane ben bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak nyami aku ya iya. Lho tapi kalau kan diganjari salat tahajud tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28. Ning sang tukang rasani ngelok ning maido awakmu, ate awakmu sabar, mula ganjarane salat tahajud. Bu, lek ngono dirasani, dilokne, difitnah, dipaidu ki untung karena kita ditukar pahala. Aku tak takon, lek tanggane sampean kabeh apik, ngelokne ra tau, maido ra tau, mitnah ra tau, terus sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek kan. Mula lek ning marga mulya nek wong nganyelne ingunen. Loh, Abu Jahal karo Abu Lahab ki nyapa kok panggah diingu karo Allah, Pak? Allah lek sir mateni saged, tapi panggah diingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Wis. Kanjeng Nabi ki ganjarane akeh mergo nyapa enek wong elek jenenge Abu Jahal karo Abu Lahab. Awake dhewe iki penting enek wong elek iki penting sebagai ladang mencari pahala. Sing sabar. Mula rasa gumun solek Pak Handoko mlebu swarga dhisik dhewe. Lah nyapa? Bendina dirasani rakyate Pak Handoko sabar. Mulane pemimpin ki sok mlebu swarga ki jane mek sitok, dizalimi karo wargane tapi sabar.
Wong kadang iku kula mikir sok ning akhirat sing paling akeh ganjarane sapa ya? Tak jawab dhewe Presiden Soeharto. Lah nyapa lah Pak Harto leren dadi presiden, wong sak Indonesia kabeh ngrasani enek atik sitok erane sing badan ngene Pak Harto, Pak. Kapan awake dhewe njaluk ngapura ning Pak Harto? Sok Pak Harto kene akhirat muikul ganjaran ini. Napa Pak Harto ganjaran kok kuwatah men? Wong sak Indonesia ngrasani aku iki karo Allah dijoli ganjaran. Lah niku sing gedhe dhewe keng pundi kok ngene Amin Rais. Mergo Amin Rais saeneke presiden dielek-elek, apa ora sadar lek mengelek-ngelek isuk dipek kangge sing kok elek-elek. Lho saestu. Mula NU punya Bahsul Masail melihat infotainment itu haram, Pak. Sampai ngoten. Mergo sampean kok lek ndelok infotainment terus ngrasani Krisdayanti, lek mu petuk Krisdayanti lho kapan? Hei. Lek nek wong anyel nih ingunen ya yu ya. Kena gawe golek gan. Mula sampean delok jamaah Yasin iki anggota wong 50 ku lek enek gak ketang loro sing rada nganyel nih. Ditarik urunan nangil, kon tuku tanggalan muslimah tanggal aku akeh, ngono ki jarno ngono kuwi. Ngono lho. Wes, nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Sampeyan goleki dokter melarat. Dokter ki rata-rata sugih, penyebabe sitok sabar karo wong lara. Wes. Enek dokter karo wong lara kereng tak jamin melarat. Lah piye pendakane wong arep suntik? Suntik kok tak tunjuk diasmu, suntik kok. Ya melarat, Pak. Mula dokter ki sugih mergo sabar karo wong lara, saking sabari dokter gak tau nolak penyakit. Sakit napa, Mbak? Darah tinggi pinara. Antri niku darah rendah pinara. Niku diabetes pinara. Niku asam lambung pinara. Niku asam aura pinara. Saking sabari dokter sing di penyakit gila. Dokter ki mboten gila, Pak. Sakit napa, Mbak? Borok Bu Dokter. Pundi kula gila Bu Dokter. Pundi niki lho. Ya Allah, Mbak, kok akeh sete. Sik tak resikane. Saking sabari dokter sing di penyakit gila. Dokter ki gak gila, Pak. Pertanyaane nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter ki ndek iman. Dokter ki ndek keyakinan sing kuat, lek wong mara kuwi mau mara karo nggawa wong lara iki lho mara karo nggawa duit. Gek duwite arep diwehne. Mula dokter ki sugih mergo karo wong lara sabar. Sama nek pengen sugih nang donya jadilah dokter jasmani, Pak. Sing tukang nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes, asam lambung, asam urat. Sugih sama ning donya. Tapi lek wong marga mulya pengen sugih nang akhirat. Mulai hari ini mari kita bersama-sama mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani, Pak. Sampai lek duwe tangga penyakit ruhani sabarono. Sakit nopo? Kenyih pinara. Pinara, pinara. Niku tukang mitnah pinara, pinara, pinara. Niku kula tukang maido pinara, pinara. Wih, kula tukang nyangkem-nyangkemne wong pinara. Lah kae, kula lek rewangen titan pinara. Yakinono imanono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Saiki sampean ojo memutus tali persaudaraan karo wong sing akhlake elek, jadilah dokter ruhani. Tanggamu sing akhlake elek iki padha karo wong lara, tampanono, ning kono enek nilai pahala. Ojo satru. Wong satru itu ibadah ditolak. La yadkhulul jannata qati'ur rahim, ora mlebu swarga wong sing gak gelem halal bihalal. Sampeyan kok gak akor karo tangga, tak duduhi salate percuma, deres Qur'ane percuma. Sampeyan eling-eling, wong ki lek satru karo wong liya, karo Allah genten disatru, Pak. Wis. Urip kok disatru Allah. Maca Qur'an moh Allah napa? Nyatru Allah. Nek wong kok satru karo pangeran deres Qur'an, satru kok deres Qur'an. Lho tenan, sampeyan lek satru karo wong liya genten disatru Gusti. Sing bener ya ora oleh nyatru, sing salah ya ora oleh. Sampeyan itu walaupun merasa benar, ojo kok putus tali persaudaraan. Orang ndak cocok dengan orang itu manusiawi, tapi lek ketemu ojo nggak takon. Ndak boleh, sitok noleh ngalor, sitok noleh ngidul. Di zaman Rasulullah enek wong wedok ahli ibadah. Lek bengi tahajudan ra pedhot, lek awan poso ra pedhot. Sahabat sampai gumun kok enek wong wedok kaya ngono hebate ibadah. Sehingga sahabat punya kesepakatan, ya ahlul jannah, wong kuwi sok lho mlebu swarga. Akhirnya nek sahabat setunggal matur teng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi jenengan pirsa wong wedok nika nyapa ahli ibadah, aku krungu. Sahabat sami gumun ngibadahi, kok dawuhe pantes mlebu swarga.
Ya Allah, Kanjeng Nabi dawuh lah. Bal hiya finnar. Kae sing ahli ibadah kae, wong sregep kae nggih, sok dicepne neraka. Loh, ahli ibadah Kanjeng Nabi, oh kowe rong roh tak critani karo omah sandinge enggak akor. Yo, aja pengajianmu percuma, sedekah percuma, ibadahi ya percuma. Aja kok korbakne surga yang nikmatnya kaya ngene mek nuruti emosi sesaat di dunia. Akor. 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 Enek kene wong satru. Oh, wonge ra nyang. Ki satru lho oleh apa? Wong satru ki ra ndi dalan yo. Arep liwat ngetan petuk cahe, petuk wedhus. Liwat ngulon petuk, ngalor petuk. Iki wong kakean satru malah ra ndi dalan kuwi. Adek wong satru ki ra nek sing ngundang genduren. Bu, sabar nggih. Aja gampang golek cocoke wong itu. Urip iki perlu gak cocok barang to. Sampe tak duduhi hadis iki sampean go mulih iki. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawa ikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane, Pak. Sampeyan iki duwe tangga ganggu karo sampeyan. Jam 12 bengi usume wong turu dhek teko atik montore kenal potelo. Tang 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 tang. Sampeyan sari gregep. Kediluk kesirep tekone. Tang. Ganggu ning sampeyan. Jam 12 awan usume wong turu lho tanggamu kok muter tiba wanter. Gek salone didepne ngene sampeyan, ora yo ganggu to kuwi. Gek lagune panggah kuwi, pokoke joget. Tun mbokmu. Gek mbokmu ki letun tenan. Tanggamu sing ganggu jenengan kuwi ora mlebu swarga dawuh Kanjeng Nabi. Lah nyapa Kanjeng Nabi? Mergo ganggu tanggane. Sahabat matur, sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok subhanallah. Wis. Yo. Tanggamu nek muter buanter tibene ya yo ya. Aja kok bales. Mula sampean iki lek dielek-elek aja ngelek-ngelek. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek, tapi sing ngelek-ngelek mesti wong. Lho ngono lho, cerdas to. Lah lek dielek-elek genten ngelek-ngelek berarti wong loro malih padha. Lah terus sing apik sapa? Kuwi lek jere wong ploso, sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Ya Allah. Iya, terus. Wes, hidup itu bukan pilihan, siji aja ngenyek. Loro aja iri. Telu aja meksa. Papat aja berontak. 5 aja memutus tali persaudara. Sing nomor 6 entek. Sing nomor 6 Pun niki krana halal bihalal kula ikrarne Pak Bu, wong halal bihalal iki jane kudu matur kesalahane sing apik. Nggih. Sik, wong halal bihalal niki apik mara apa diparani? Wong badan iki apik mara apa diparani, Bu? Apik sing mara ki memulai kebaikan ganjarane luwih akeh. Dadi sampeyan nek saged mara terutama sing nom-nom iki lek bodo ora usah buka lawang, nutup mlaku ngene sing tuwek-tuwek. Ganjarane luwih akeh, mergo sampean memulai sampean duwe kangelan. Jadi secara pahala luwih akeh. Akeh sing mara timbang sing diparani, mergo duwe kangelan. Nomor loro sampean secara ekonomi lek mara untung, mergo jajan mutuh. Jajanmu kok jek akeh aku tutup terus kok. Lho. Untung, apa meneh anakmu cilik-cilik 3. Dijak badan sedina oleh 200, cah 3 oleh 6. Untung to oleh pira? Sedaya 600, Bu. Kene ibuke sing 300 lho kok menyuk men biaya administrasi. Lah sing hormat tamu tak peseni lek bodo, lek hormat tamu siji diling-iling. Aja nyuguhne jajan sing angel-angel. Napa enten Pak Lukman jajan sing angel enek napa namine kacang sembunyi. Kuwi mesakne tamune dadak goleki.
Jadi jajane kacang terang-terangan, diling-iling. Yo jajanmu apa kacang sembunyi ning ndi aku golek yo urung temu. Sing nomor loro lek milih toples, milih sing cangkeme amba. Aja cangkeme ciut nek njukuk jajan ngincup ngene ketok lek cetil. Yo lek tamumu tangani gedhe lebokne diangkat katut sak lodonge. Sing nomor telu milih lodong sing padang. Jajane didelok kon jaba ketok. Ora usah ngangge Tupperware, kuwi regane larang ya apik, tapi jajane disawang kon jaba ora ketok. Engko lek tamumu cah cilik gampang kecewa. Ya krana jajane ra ketok, cah cilik ya buka, tutup. Le, aja dibuka tutup dimaem. Lah ndak heeh. Terus pisan maneh nomor 4, aja pisan-pisan nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik ya apa njaba karo jero ndak cocok, adahi kongguan, isine rengginang. Kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Lek adahi kongguan isine ya lek adahi wafer isine ya enek kene jajan munafik iki enek. Munafik wong munafik iki lambene karo atine ra padha. Lambene muni ngalor, atine muni adahi kongguan isine kacang. Wah adahe wafer kok isine marning iki lho. Anak kula iki jan adahe cek guwi labu. Bah kula mundut wafer mundut tombo jadi lho bah kok marning kletaken aku. Bu, dieling-eling. Lek hormat tamu lesehan monggo. Orang gawe meja monggo. Ngangge karpet monggo, tapi aja sampai kejadian kok ning Selopura, mejane keduren. Akhirnya terjadi salah paham. Mergo mejane dhuwur, tamune arep njukuk jajan kan dengongok ngene, karo sing di omah ditampani kok keseso to, arep njukuk jajan kok keseso kowe iki. Lah lek mbok atur ngono jajanmu ya utuh. Lah ngene kok tampani kok keseso to. Kuwi mergo mejane keduren. Lek mejane cendhek kan enak. Wong njaluk ngapura niku kudune matur kesalahane. Aja mek ngene, "Yo, luputku ngapuranen." Heeh, padha-padha. Aja. Lek pancen duwe salah omongno ben ikhlasne tenan. Yu luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngene lho yu genahe, pas aku rewang ke ngentit iwak 3 kilo. Layakno iwake ndak cukup. Ya wis ora apa-apa, tak halalne aja dibaleni. Heeh. Jadi kudu diaturne. Tapi lek diaturne timbul masalah baru, enggak usah. Bro, luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngono ae. Aja kok terus nih. Dadi gelut iki kok. Bro, luputku ngapuranen. Heeh, padha-padha. Ngene lho bro genahe bojomu kan ilang 3 dina kae. Tak go nang Blitar tak inep ning hotel. Cangkemmu malah jotosan to. Bahkan enten dawuh ndi enek wong loro salaman kok mereka bertemu terus berjabatan tangan, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Artine wong jaluk ngapura ki lek ndelok redaksi hadis niki cukup salaman niku dosane wis di ngapura. Mula awake dhewe duwe tradisi yasinan tahlilan, duwe tradisi bar salat salaman itu asline tradisi halal bihalal. Jadi orang-orang sana mengatakan, wah wong NU ki halal bihalale mek sawal tok lho. Salah wong duwe yasinan, duwe jamaah, duwe manakipan, duwe sholawatan ki mesti salah. Sing paling terakhir kula ikrarne, Pak, Bu, sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan, nate maidu jenengan, mitnah panjenengan, ngelokne panjenengan, dulur tangga kanca dalu menika jenengan halal nggih. Dalu menika jenengan ikhlasne nggih. Dalu menika sedaya jenengan ngapura nggih. Panjenengan kersa ngapura dosane wong liya, dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge gelem ngapura dosane wong liya, mongko Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Dalu menika jenengan gelem ngapura dosane wong liya, insyaallah dalu menika Allah ngapura dosa kula kalih panjenengan. Inilah makna minal aidin wal faizin, kita kembali karena wis di ngapura Allah, kembali suci. Dan kita termasuk orang-orang yang faizin, wong sing beruntung, untung nang donya, untung nang akhirat, mergo awake dhewe Singapura kalih Allah Subhanahu wa taala. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah